Mboten kula dukunke Pak, kula tandangi dhewe. Oh, tandangi dhewe. Perkara tolak udan pun kulino kula. Alhamdulillah. Nggih. Mah, Pak, matur nuwun. Waduh. Kak, aja dijiret. Ya wis. Wangun nek dagelan sambene dodol obat ki wangun. Anggere ana piyai teko, "Wah, Kang, mangga, Kang." Nika pincang dadi jejeg lanten. Pengalaman Bapak. Nggih Mas Gareng. Kalau mau Pak Dumyono sampun. Oh nggih. Kantun panjenengan. Gampang. Mohon niku wau rak rasan-rasan karo Kakang kula. Terus ya engko kosonge Kiseno kapan kan ngoten. Alhamdulillah pun entuk tanggale. 17 Desember. Kira-kira kan batal. Lah nggih saged niku mboten. Nggih. Nggih saged tanggal niku ta? Kula saged. Oh, alhamdulillah muga terang. Amin. Mas Gareng iku kok Semarang nggo dukun udan gen ra udan. Oh, nggih. Kula dukun, mboten kula dukunke Pak, kula tandangi dhewe. Oh, tandangi dhewe. Perkara tolak udan pun kulino kula. Alhamdulillah. Nggih. Mengke tolak udane gampil kok Pak. Niku sirahe Gareng diuncalke teng payon niku mengke terang. Saestu. Wah, kasar. Tenan lek lho, demi keamanan lho, demi kelancaran. Lancar sirahku tugel piye? Eleke kang. Nggih, nderek donga mawon mugia warga Masring Jalin mriki Kang Dawa pinaringan bagas waras tinebeke ing bencana menapa kemawon kang badhe dateng. Rezekine akeh. Amin. Mas Tristianto ugi rezekine akeh. Sehat walafiat keluargane. Amin. Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Perangkat Desa, Pak RT, Pak RW sedaya ugi pinaringan bagas waras sehat walafiat. Selamat kagem mimpin Karangdawa mriki. Amin. Rakyate dadi sekuyung Pak Lurah gen semangat nggih ta? Nggih. Bangune sing apik sing becik. Mumpung Bu Bupati tindak rene njaluk sisan gen nyah-nyoh ya Pak Lurah. Nggih. Jenenge Mbak Ika dikajari Mbak Ika. Wah. Kowe ngajari Pak. Minggir. Ya kula Banyumas dereng iso Banyumas. Minggir. Iki jane iki sinden tukang parkir nginggir-nginggirke wong. Monggo Pak. Nggih, nyuwun bawa leling lan Pak Seno. Oh nggih monggo Pak, nggih. Kemudun. Gosek. Gosek kok medun ya to. Kakangku gosek, kan cucuk sing neng kene. Nggih. Niki mulai komplit no trio janipun Pak Sigit mriki sisan ngoten lho. Raden Arya Warku Tara. Wah, jan. Suwantene Pak Narno iki Gareng nakal Pak, lek Gareng nakal mengke ampun dikeki Pak niku lek Gareng nakal mosok kuping kula di hah ngoten niku mah kula. Suarane Pak Narno iki ket biyen isih pancet gandem marang. Ya nek ya rasa ndak bengok-bengokan ning kupingku. Lha sing salah kupingnya apa cangkeme? Wong aku ngerti bengok kupingmu rame kok kuping silian. Nyata lamun satria jadi pati prakosa kakung luhur yen ngegodhek wong simbar cacah yen ngendika gereng pindah guntur dasar satria prawira Rama eling kula eling gunungane Senapati. Monggo Mbak Ika nggih.
Nggih, matur nuwun mugi isina ugi pinaringan sehat Bagas waras. Amin. Sabdane sang guru katekena manungsa urip ngalam donya mulane bejane sing sabar kaliwa kula kudu eling
sambe dawe disikar dadi salawe jambe dawe disikar dadi salawe rama wong seneng ngenteni simpe anamane gandenge wong purbalingga kadang tuwa nanging ora kurang luar biasa. Jogetan ya ngono kuwi iso ditonton ya penak dirasake. Ya. Nggon endi?